Matur nuwun wis ana ningku terus ngancani uripku susah seneng bareng aku. Matur nuwun wis dadi pilihan hati. Esuk-esuk kok ngene tangi turu. Ra usah ah. Seger wis tau. Wis jan esuk-esuk jos tenan udarane. Linggo. Dipe. Jan, mbok ki nandi yo? Wah. Ya nombok nang alas, susul lah. Jupuk pacul sithik, didanger ngrewangi sibuk. Kenapa kita harus nembak ini? Mangkat. Cuacanya ra udan ya kok rada mendung. Yo. Apa-apa lah. Ada wangi sih, Mbok. Kok nang alas kok nang ngenteni. Oh, mak golek Sunda. Golek Sunda apa, Mbak? Heeh. Oh, alah. Awak dangir ki pojok endi ya, Mbak? Ya kuwi kok lor kuwi. Oh, iya. Tak dangir ya, Mbak? Ya. Kok Sundane dikeluar ya? Ya. Kene kita, Mbak. Oke. Oh. Unine batin tongoku ra luput kok jenengmu. Aku ngedem-ngedem atimu, bako mempertahankanmu. Gusti kula pun manut talane, mung jenengan sing ngatur critane. Sing jelas aku mikir ke depane, opo bakal hubungan satru sateruse.
sayang awamu buktine sampean lire liyane. Tabung. Wis rono kae ya, Mbok. Melu golek Sunda. Kok soleh urung, Mbok, Sundane? Urung oleh oke. Wangian. Ya, siap, Mbok. Goleki kene iki. Pokoke seneng ya Mbah urip ana desa. Golek Sunda. Ya, warna-warna lah. Nek iso pangan. Iki cara golek Sunda men orang rusak wite apa, Mbok? Heeh. Oh. Dadi ngene iki. Ya. Wah, Mbok aku oleh siji, Mbok. Ya. Lah kok Ya cilik ya, sing Mbok? oke diolehke dukai kok. Oh ya, udah mbok ngono kuwi ya, Mbok. Ya. Nah, iya kok. Yo goleki meneh. Ana meneh burung. Senenge ya, Mbok? Nang kebon bareng-bareng ngono. Arep ora bareng pacar, Mbok? Jomblo sayang. Ya jomblo, Mbok. Nasib. Wis ya, Mbok. Wis, njuk bali. Ya ayo. Ayo karo diurusi meneh. Ya ayo, Mbok. Aku tak nggo pacule ya, Mbok. Ya. Arite tak Ya. golekne aku sisa. Ya. Yuk. Wah, wis sak tekak ngomah. Syukur. Iki kok gawe apa, Pak Tua? Pager. Oh, ngerti pring dasakan iki. Aku bakar Sunda ya. Ya. Ngomong geni sik. Ya. Ngresiki pacul sik. Bakar Sunda. Among geni sike. Yo kok larak sike. Bakar Sunda among geni. Saiki Pak Tua nanti. Wah, nang kene iki ana. Nah, iki apa rek Pak Tua? Among geni. Beringi wis. Rumangsane aku orang duwe ati, sapenakmu dhewe lemung larani. Rumangsane aku orang duwe rasa, kowe teko rapi karo wong liya. Wis tak coba aku ngilangi rasa tresno iki, laleke janji sing wis tok blenjani. Gusti ajeng pripun malih. Raure pamang geni. Pas bakar Sunda. Dolan nang Mbah Marwah ya. Dolan. Tak dolan Mbah Mar ya. Yuk. Assalamualaikum. Salam sih. Waalaikumsalam.
kemudian tuh Mbah Mar. Wis sore. Lanun Mbah Mar. Naka buka ki. Naka buka. Oh ya. Mbah, yang. Terus balik robot ya, Mbak? Ya rada mau cekek. Ah, iya. Aku wedhusnya gemberat-gemberat apa wis sore apa, Mbak? Ya urung ke jam 4 paling. Oh, apa? Kok sungu ya, Mbah? Ayo kono Mas Tegar. Oh, ya, siap. Ambil kopi dulu. Arite nang jaba ta, Mbak? Nah, ngemburi yo, Mas. Ah, menek. Wit. Iya, main utami aja nggo sendal. Li aku. Ah, olah loro. Mandi yo, nang ngisor kae. Jupuk sih we. Loro. Lumayan. Aduh, tunjuk kalau Mbah Mar. Oh, belum. Tenang ki, mesti oke isine. Nah, oleh. Ya Mbah Mar, tunjuk sarang-sarang. Mbah Mar. Entuk loro, Mbah. Tunjuk bareng. Wah. Tambah lagi tau bisa ya, Mbah? Temenan darane iso mana. Bisa, Mbah, pinter. Bladok. Yo, siap, Mbah. Ini sarayan. Kono kan. Oh ya, siap. Lirik, Iya, Mbah. tenang. Orang ya kudu hati-hati ya, Mbah. Wah, bathoknya atas, Mbah. Wah. Mantep, Mbah. Monggo, Mbah. Diombe. Jebuk gelasnya apa ya, Mbah? Yo gelas apa. Monggo, Mbah. Sami tunjuk. Nah. Seger ya, Mbah? Oh. Monggo, Mbah. Ya, Mbah, diceling deh. Nah, yuk, sami tunjuk. Seger ya, Mbah?
Degane kon nganu ora iki? Di kono dibeli atok. Oh ya, siap Mbah. Tak entekke banyu sik ya. Ya kono entek. Seger ya Mbah Mar? Ya seger. Kang degan ku pancen kanggo tulak salit. Tulak salit. Wah, hebat, hebat. Atur segere degan iki kaya apa, Mbah? Seger degan ku yo tinimbang ngombe es e kudu ngombe degane. Oh, dadi segerku ya, Mbah. Ora marai pilek. Ning aku ndek parikan lho, Mbah. Yo. Rungokke ya, Mbah. Ya. Sore-sore ngombe degan. Degan nggo campuran es buah. Ojo pisan-pisan ngucapke mantan. Karena mantan adalah sampah. Suara ning ati aku sing nandang kasmara. Tak nggo angkole degan sik ya, Mbah. Ya. Wis, Mbah. Wis sore aku wak ngarep barang. Nek ngono aku nyuwun pamit sik ya, Mbah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Matur nuwun degane. Ya.